ka panguripan mo. Tuh nga akan titis muka muka titis dadi wong mulya, dadi wong sing bisa lumrah kaya kanca-kanca. Mugia kawula manut bali wisma dados keluarga ingkang satu ukur manut bali wisma kang mulya. Kritik ya sibuk jalur pangkapura ya ijo sibuk kalau mungkin nyuruh kuning samudro pakak soko satemah badi memangun bali wismo kinanti abot abot ing rosso aling dalem boten badi uwal saking tangan dikan panjenengan ger. Iya wis tak pangesto. Ayo nggih. Tinggal jumeneng nggih. Siramu kuat, siramu sanggup, siramu dadi marang so singkep bakin rasa. Rasa kuat wiwit bayi abang ing akhire dewasa. Nanging simbok kanggo wong timut duk nalika siramu tak kandhut sangang sasi sangang dina nggih. Yang dinayakin jangan pada ilo popono siramu saiki kok wis gede melakuwa ganti bener ojo nalisir soko pabrian. Ayo ya tinggal budal cuma jolong sasono pasir aman. Bismillah Gusti Pangeran batusan anak ulo jiwa yang suci diwokan satu hu sani kasiram banyu perwitosari banyu perwitosari kang mijil saking sumbring tirto kang jinipto dening panjenengan Gusti Mm-hmm.